Ya dek tek. Mas Bagus, ayo. Pak Aris, monggo dikancani. Monggo Mas Bagus. Ketua. Monggo. Asik. Saya ibul aja, Dok. Salaman. Kira-kira kuat apa ora Mas Bagus ya? Diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga sembah nun dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono. Langsung foto dulu. Warna-warna pantakwane yen mau burung seprene wae duka pamuse trimo burung seprene wae. Nduk tek ya rada kuat sithik. Iso nyanyi berarti nduk. Kan semalam udah belajar, Oh gitu. Pak Tris. Berarti bisa nyanyi. Kuat, mangga. Aku mau kesini lagi sama Bapak. Aku mau sama Bapak. Iya, lagunya apa lagi, Nduk? Teater. Oh, lo kok kabotan loh, Pak. Ya Allah, kabotan tek ngono loh, Mas. Aku sakit hatiku ya Allah. Bareng Sebangun kepada keluarga besar Bapak Wardi sekalian Bu Parianti. Diparani kaya-kaya jarene kok wis mangkat lunga dienteni kaya-kaya jarene kok wis teko kono. Berkah barokah Bapak Warti sekalian Ibu ya. Asik. Warna-warna pandakwane durung ketemu dewe duka pamuse trimo
Pak Aris. Pak Aris langsung tidak mriko mengke beksa monggo. Mulai Pak Mbak Pepi niku pun gangsal lho Pak. Wis jinak, nek karo Teki wis jinak. Karo Pepi lulut. Lagune apa Pak Aris monggo? Nggih, mengke Pak Aris duet kalih Ibu Lurah. Luar biasa. Menika anu Pak Tris saking Bapak kala wau ngendikane Bapak Broto. Ya, Pak Broto. Pakurmatan dumateng pripun Bapak Broto? Ngagem topi. Lenggahipun Mriko ngagem oh, topi. nggih. Bareng sampun. Ya Nduk, sini Nduk, Mas Bagus. Semanun Mas Wardi, jalan Ibu ya. Ibu monggo ikutan joget. New Chandra Besok. Spesial buat Susi, dulur-dulur Lampasar Kecapi ini kebetulan lagunya lisingan. Ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono kuwi monggo ayo joget dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis angkat lunga Mboten kersa jumeneng keng napa? Bareng sampun papanggilan nyatane New Chandra Besok. Monggo Pakku, ayo joget di sana ya sama Ibu. Ayo. Monggo Mas Aceh, Bapak Aceh ayo. Ditemani sama Mas Tris. Pawangi ibu lho, pawangi ibu, pawangi ibu. Mas Bagus. Diparani ngoyo-ngoyo. Ajarene wong wis mangkat lunga. Dienteni
Lah nggih to, Bu. Kula nek enten Yo, gue sanggup poso, Kak. Kak. Kak, gue sanggup poso ya. Lah kula mboten, Bu. Bu, mesake Kan lho kali, niki. Bu. Niki mangke masih lagune napa ngersake Pak lagu napa? Aceng, niki minggu ngajeng badhe nikah, Pak. Nggih. Amin, Nyuwun pangestu, insyaallah. Nggih. Mboten sapa, mungkin malah kok nyumbang malah. Melepas Joko ya. Alah Joko. Loh, Joko to ya? Joko emang jenengmu Joko. Kae lho Joker ya. Bablaske fotomu, Mas. Mas Kepio, lanjut monggo. Barang sampun pamanggilan Yo Chandra Lesot, monggo Mas Kepio. Salam kenal konco Pak Aceh. Oi. Ganti bojo ya Dik Teki ya. Ayo Wong Ayu. Fotomu sing nang HP-ku Wong Ayu. Tak sawang rinten lan dalu. Andang-andang yang pilingan di padang sok yo tambah elingan. Oh, alae yo rindu-rindu yang aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tak sawang ambal ping sewu saya ngalem tempel neng dadaku. Pak Aceng yang mana, Ces? Bu Aceng. Bu Aceng yang menika. Bu Aceng ini. Aku nyebut-nyebut Pak Aceng, aku takut sama ibu. Oh, iya. Iya, Pak Aceng Oke. terus. Bu Nggih. Aceng. Bu Aceng. Aku salim ya oleh ta? Loh, boleh, Salim boleh. menambah Tak kenalin. silaturahim. Ibu nggih, Ya, niki Ayah. Mas Nggih. Gus Kodam, Bu. Gus Kodam. Nggih. Ini Umi Sumsum ya, Umi Sumsum. Misu tulang. Lah iya. Lho niki hak ini pundi, Pak? Ibu, hak ini pundi? Oh, wes, Mas. Aje sampun berkah barokah. Wes ya, matur nuwun. Selalu Oi. Oh. sayang, Oi. aduh sayang. Asik. Oi. Oi. Sik, Mbak. Sik. Lo. Ayo, mana pasukan batik? Belajar semuanya sini. Jar, yuk. Anggita. Spesial juga pasukan batik. Mas, tarik sono aja yuk. Mas Yati, Mas Mbah Nuwun. Mas Yadi, mana Mas Yadi? Bos kecil mana? Monggo Mas Yadi. Keluarga besar Tengkareng. Bos SJJ.
dadi le wong atimu. Mas Jumali nyanyi. Nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godo ati rinteng tiang galung. Niku anu bos set niku Mas Yati. Papa. Satu. Dita ratu main seliramu datyone sisihku muka gotela tresno tuga kabisa Chandra Pesona Logi. dulu antri. Ayo sing absen penyanyi. Ayo, Pak. Ayo. Bos kecil. Ayo, Saudara-saudaraku Pak. monggo. Nggih. Oke. Lanjut musik lagi. Sabda So, adjust. Ya ampun. Soko Chandra Pesona. Nanti ada selendang biru. Nanti ada selendang biru tapi ini diteruskan Pak Haji Payung Gubuk Asmoro. Siap.
Nanti tetap diatur ke selendang birunya Pak SDJ. Mumpung seragenan ya. Monggo Mas Pur. Bang Pur. Monggo. Monggo. Ayo, Kanile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi cabut yo, mana cabut yo. rinteng tiang galuh Datyo ati sawiti najan apa tak lakoni Mas Tulus, mumpung ini nuansanya seragenan nanti langsung menangkani panembur saki penyanyi Bapak Haji Payu Gubuk Asmoro. Oke. Mengke selendang biru tetap diatur ke Siap. Pak SDJ. Hae Bu. Spesialnya untuk sesepuh kula Bapak Haji Payu. Barangkali beliau pada sore hari ini live streaming ya Mas ya. Menikmati live streamingnya cerah foto. Sugeng sonten Bapak Haji Payu. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goler ning cagak gebak tulisan Parno abang tondo isih prawan asik Bapak Haji Payu sebanun bose nongko gubuk kae gebak mati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae gebak crita wayah wengi nganti kakaprina Ayo HE Mbak. Bayar Lagi, oke. Ketua wae. Hah? Bener loh Mas. Wes bener iki. Lah nek ora bener kudune ning ndi? Gak dikocok loh iki engko. Hae, Pak. Bos kecil ya ampun bos kecil. HE iki bayar. HE, Pak. Ndang gak dikocok. Dereng lho, kalian kula dereng bayar lho, Pak. Kan kalian Ayo. bateku.
Ayo dientekkan ayo. Lah yo karo aku rong bayar lho Pak jenengan ki rong bayar. Sugeng sonten. Mata penyebut Bapak Haji Payo. Karwane wong liya bos kecil. Sugeng sonten Bapak Haji Payo. Satu pupuh lagi. Spesialnya untuk Bapak Haji Payo. Satu kali lagi Mas. Bapak Haji Payo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak golek jaga tebak tulisan warna abang tondo isih prawan gubuk kae nyimpen wati awit tambien tumeka saiki gubuk kae keparito wayah wengi nganti kakaprino. Bos kecil mau kemana? Bos kecil GWR. Pak Tes, ini aja anaknya mau joget aja nyawernya segini apalagi bapaknya. Iya, luar biasa. Jangan jauh-jauh. Ayo. Dimas Ronggo dari Angga Pesona segera merapat. Wis. Wah, luar biasa. Karwane wong liya, Mas. Karwane wong liya, bos kecil. Mengke Mas SJD nanti ada Iya. Adek, Selendang minta lagi biru. sama ayah, minta lagi. Habis ya uangnya gitu, minta lagi. saketan. Tutup. Cus. Catetan sajroning ati. GWR, bos kecil. Bos kecil. Dipakai kasih waktu Mas Bono. Monggo Mas Bono. Sembah nuwun dumateng keluarga besar Ian Censet SCD. Nanti masih ada satu buah lagu lagi, Selendang Biru. Monggo dimasukkan batik. Bos kecil Mas Atik, teman-teman semuanya yuk. Wong ayu sing tak tresnani wengi sing tak impi-impi aku ora bakal lali mong sliramu papujan ing ati. Siap, J. Ayo kita.
Aku wis kebacut ning nyatane monggo gawe lara. Bos kecil yang punya lagu. Kesuwen Iki lagune iki gua hae. Ben. Ayo ngantri yo, semua ngantri ya, penyanyi ngantri. Duduk kabeh. Wes. Iki pasukan batik monggo nih Mas Ateng, bos kecil semuanya. Mas Yati matur sembah nuwun. Pokoknya dulur-dulur pelaku besar sekarang terima kasih. Iya. Oke, janji ya. Oke. Iya. Neng ngopo sliramu teko engkau aku koyo kekotoso Iya. Terus ke seraginannya sih. Mas Bono mana Mas Bono? Nanti bos Genset masih ada request tembang buah. 2 buah tembang dangdut ya. Mas Bono monggo. Monggo Mas Bono. Kasih matur sembah nuwun. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi sing tak impi-impi. Aku ora bakal omong sliramu pepujan ning ati. Mas Bono, monggo Mas Bono. Mari Mas Bono. Sliramu sing tak tresno karwane wong liya. Aku wis kebacut tresno ning nyatane monggo gawe lara. Mas Wardi, luar biasa melu joget pokoknya legend. Mas Bagus, Nggih, Mas Tris. ini masih ada yang nuansa Sragen nggak? Ketinggalan boten nanti kita kasih Tadi nuansa ada yang punya selendang ambiar. biru Mas. Selendang biru Iya, dulu. Mas SJD nanti selendang biru dan juragan Empang. Kalau nuansa Sragen Masih nanti ada lagi nggak Sragennya? Mas Bono lagi pun apa Mas Bono? Mas Bono Kencono Katon Wingko. Oh iya siap. Oke. Wapal loh. Oke. Nanti Mas Kolis kelangan, nanti Mas SJD dulu. Siap. Selendang biru. Selendang biru, Terus juragan Empang kita kelangan. sepilih rally spesial buat ibu. Siap. Ayo. Monggo diaturke mangke ya. Habiskan dulu yo. Ngopo Mas Bani ngaturake segala sonten Mas Bani. Pernah bareng. Selendang biru. Ibu, ayo coba selendang biru Selendang ya. biru ya. Lagunya selendang biru. Yo! Chandra Pesona. Ayo Mas Kepio. Ayo sayang. Sesek metu sedep, sesek metu sedep. Monggo bae. So awak
Matur nuwun Terus bangun. Teki kali Pepi Arifi. Mangga kalau dampingi Pak Larno nggih. Nggih. Mbah Ember maju napa? Monggo Mbah. Mangke wonten Pak Joko ugi. Ayo nduk tek dikancani Mbah Larno. Mbah Ustad. Sekali lagi selamat datang untuk seluruh tamu undangan Bapak Warti sekalian Ibu Parianti. Selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu tak pirsa aku kudu tambah karo sapa asik
kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya dueng uni Jaranan jarane ditumpaki jaranan jarane ditumpaki Monggo dulur-dulur pelaku usaha sekarang. Oje, pakai bablas ke kapilot. Ini dulur-dulur saking sekarang monggo. Berkaikan kalau saya katakan nyata sudah pesona. kumpul kaya kapilot katon katon sliramu wae ojo lali pawelku uga ana kang bae janji janjimu aku kang setya satu batin niki anane
Satang owah atiku wis kepelot sahiba bunga rasaku Iki bose lamun bisa Monggo Pak Buke. Sehat nggih Bu nggih? Alhamdulillah. Oke dipersiapkan monggo Bu mengki ngersake lagu napa? batin niki anane terenggut Monggo Bu tresno ati kang tak cep sarung mikir ati rapi sejenjen koyo ora bisa ngocati saben wanti tansah aku doati nanging aku ati bloko pungkasane semahan loro tresno yen kadulu nanging caket sajroning atiku konku nandang tresno iki rezeki nodran sagrem ing lampahi kula sawah sapa gendong satang owah atiku wis sahiba bunga rasaku lamun bisa dipun bablasaken karang kates bayar 200.000 bablas karang kates Nah ember karang kates bendungan weweton malang kinclong banyu ning gugah kenangan saben lewat pinuju ing Brangwetan lunggu netes ati hadapan lunggu jejer sun elos maning lawan minangka kasuring catur netra laras tembang asmara sumilire angin gugah rasa yo eling karang kates ning saiki kowe ora nglewek karang kates
soro ati mung tansah ngenteni karang katen gateno kang sejati Nanti spesial buat pasukan-pasukan batik masih persiapkan nanti lagu apa. Serodok panas lagi. Iya. Iya. Mas Atek dan kawan-kawan nanti dipersiapkan. Kitlong banyu niku kenangan saben lewat pinuju ing brang wetan tumetes atiku terdapat Catur netro laras tembang asmara sumilire angin sukroso yo eling karang kates ning saiki kowe ora lewat arang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetyo saiki ana ngendi tanpa pamit kono layani janji soro ati mung tansah ngeteni karang katen tiga tresno kang sejati Ini spesial pokoknya buat dulu semuanya. Mas Syahid yang lagi OTW ke Solo gitu. Pokoknya selamat sampai tujuan, sehat selalu. Pak Pun, Pak Di, Mas Pun, Pak Endro. Ora kaya dek semono. Monggo Mas Bono, Mas Bani. Garap tayub lur. Asik ya Ndrik. Mau pancen. Monggo Om Bani, Om Bono. Tayub ya lur. Anane mung tansah ngalembono. Asik. Jujur ora gawe suwo. Yang impian Kene. Temenin Mas Bono. ayo dok Pepi wis aja Mainkan Drik, mainkan. Apa ya tak ronane saiki monggo nayom yo yes mong lamas ayo Mas katon yen wis ora kabeh sak solae mong tansah ngece aduk ke
dek kepiye wangi lara Sandra Pesona. Spesial kagem dulur-dulur pelaku usaha sakit. Yo, ha, ha. ora kaya dek semono katresnan kok pancen nyoto anane mung tansah ngalebono jujur ora gawe Monggo Masku. aku yang ngindang Yuk. Kita belas kirang manis nggih Mas. apa kaya taronane saiki mong lames wae katon yen wis ora dape sak solae mong tansah ngece aduh dek kepiye Sandra Asik Pesona. asik yo. Oh, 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 oh. Nah, oh, nah. Sur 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 Sandra Pesona lagi. masuk kabeh pi Asik.
bapak sedakep. Mengejalan perpisahan dipaksa. Asik. Kangene ati, Mas. Kangene ati. Asik asik. Chandra Pesona. Sage pare bro. Samindu suwe lawase kowe lunga ora pamelaku domo kayu pepujanmu ati susah mong kangen seliramu. Oke Mas Bono ki lagune anu tambal ban nanti diputer nggih Mas nggih. Ini kita kasih nuansa Sragen dulu. Habis ini nanti juga ada Mbah Ronggo. Siap. Nggih, Mbah Ronggo juragane tadi nggih monggo. Aja semalang ayu tresnaku iki bakal ayu ora suwe aku bali sumanding ana ing sisihku. Kalau disebut orang Kateki. Sebagai spesial kagem dulur-dulur Bekasi. Monggo Mas ayo. Monggo. Monggo dulur-dulur nih. Nggih, kangge sareng Mas mawon. Indro. Sebagai Monggo pahlawan Om Bono, Om Bani dilajengke malih seragenane. Nggih, Bapak Indro, peteke gregen nggih, berkahi nggih. Kene wae nduk tek. Monggo. Masih nuansa Sragen. Mas Mario, Mas Bono, ayo. Yuk. Masih nuansa campur sari Sragenan monggo. Blas sorana sing kurang. Kurangnya irungnya pesek. Dari sini semuanya. Mas Nau. Ojo gampang nesutek, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki omong kanggo sliramu. Ora ana wong liya tek kejaba mung sliramu. Merga sliramu paling istimewa babiku. Oke Mas Nom, senengannya Mas Nom manis, ngerti aku. Kelingan yuk tek, manis.
Gumbal ya cari ya. Yen pancen mengkono dik aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Chandra Pesona ayo mas. Nanti diatur ke manis Mas Nol dan nanti perahu layar Mas Hidra. Ojo gampang nesudi, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki omong kanggo sliramu. Ora ono wong liya tek kejaba mong sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Manis minangke pamrih saking Ibu Mas Nol. Juragane saking Gondrok. Manis dulu nanti tek. Burung metu darung manis ya. Pancen mengkono dik aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Manis Juragane saking Gondrok ke manis tenan. Ayo mas. Satu lagi. Yo Masuk mas Tris. manis sedik kowe pancen manis. Tambah manis yen teki ora lamis. Yen mesem manismu kukuli madu. Saya bisa mengkepit jantungku. Aduh dek di ronce-ronce setengah mati teki tresno kowe. Tresno kowe Mas Nol. Pasar Turimas ning Surabaya. Aku ngerti sampean senenge kudu. Diiris-iris aduh dek gula
sojo memang perahu layar Mas Hendro perahu layar Anggita pandai kerja dok iku watake wong gak apa-apa ayo bos kecil nyanyi Mas Hendro nyanyi Sandra Pesona gak apa-apa ayo Mas Hendro Ayo Pak De. Sandra Pesona. Terima kasih. Ya kancane isih gembira. Pera-pera banyune segara. Angliya numpak prau layar. Ning dina Minggu hari wisata. Lamun praune wis tengah. Bagus dinawan. bablas ke si kucing